Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam wa sahabat tajil ulama salafin samil malaikatin qarabin wa syahadu kadri cina wa syafina sama syafina sanadani hadal kita Hasan al-Bas Ihsan Muhammad al-Jamsi Syahiduddin Abdul Aziz bin Hadir al-Malibar Lahumul Fatihah. Rabbana an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim 'ala Sayyidina Muhammad Fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqq bil haqqi wal ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim wa miqdarihil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wa qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi fid dunya wal akhirah. Lajengake tesih bab perdune salat nggih. Salat wingi sampun dijelasake rukune salat niku sing penting nggih. Soale rukun niku nek ora dilakoni nggih mboten sah salate. Dhewe mengke niki dugi sunate salat niku nek ora dilakoni jeh isih sah salate. Sing wingi rukune niat terus ngadeg nak mampu terus maos Fatihah kanthi njaga huruf-hurufe tasdide lajeng rukuk i'tidal lajeng sujud ping kalih dipisah kalih duduk di antara dua sujud nggih wajib. Terus tumaninah ing dalem wektu rukuk, i'tidal, sujud, duduk di antara dua sujud niku kudu tumaninah. Terus maos tahiyat akhir. Maos sholawat kalih Kanjeng Nabi. Terus maos salam sing pertama. Nah, salam kedua sunat. Yang terakhir tertib. Niku yang perlu dijogo nggih. Soale niku rukun utawa fardune tamangke sunate salat. Wa sunanuha. Mulane ngaji niku nggih penting nggih. Nak salat niku kalimat cuma fardu, salat fardu. Tapi nak ngaji niku kalimatnya bukan fardu tapi faridotun.
Thalabul ilmi faridotun banget, faridot niku bentuk mubalaghah. Faridotun banget fardune niku ngaji. Soalnya nak sholat tanpa di ngajeni ora sesuai nggih mboten sah nggih. Nggih pentinge ngaji sekira ngene sholat leres sesuai rukun-rukune, syarat rukune sesuai. Wa sunan wal tawi sunat-sunate sholat. Nau'ani ku ana rong werna. Hayatun sijine sunat hayat. Mungkin nonton sunat abad. Bedane hayat karo abad. Nak sunat hayat niku nak ditinggal lali utawa ketinggal niku mboten usah nambeli kalih sujud sahwi. Tapi mungkin nonton sunat abad niku nak sunat niki ditinggal kesunatan melih nglakoni sujud sahwi. Nah niki mungkin hayat kok lali mboten usah ditambeli. Nah malah lali sunat hayat terus sujud sahwi malah batal salatnya. Mungkin malah batal salatnya. Sunat hayat lali mungkin sunat hayat itu kenapa mungkin dijelaskan iki. Lali malah ditambeli karo sujud sahwi malah batal salatnya. Minha iku setengah saking sunat hayat al-idhofatu iku nyandarake ilallah ta'ala maring Allah ta'ala. Maksudnya wekdal niat niku nyandarno salat itu kalih Allah lillahi ta'ala niku. Jadi niku sunat. Jadi pas sunat pas niat niku ana lillahi ta'ala niku. Salat iki tak lakoni krana niku Jumat. Nah sing wingi kan sing penting usolli aku salat fardu terus waktune apa zuhur. Niku tiga niki sing wajib. Usolli fardhu zuhri. Allahu akbar aku salat fardu zuhur, fardu asar. Nah jamaah dadi makmum tambah makmuman. Aku dadi imam. Atau jadi imaman, jadi imam. Tambah lillahi ta'ala sunat. Sunat itu dilampahi kita menehi ganjaran ya. Nah, mboten angsal siksa. Wa ta'arudu lil istiqbali. Wa adadir rakaati wal adai wal qada. Kelajeng susunatan hayat meneh ta'arud mentokake lil istiqbali maring madhep kiblat waktu niat ngucapno mustaqbilal qiblati. Terus ada rakaat. Nah, salat subuh nggih, rakaataini, rong rakaat, arba'a rakaatin, patang rakaat. Dan niku sunat ya. Angsal tambah ganjaran. Adaan. Jadi usolli fardhu dhuhri nyebut bilangan rakaat nggih arba'a rakaatin patang rakaat mustaqbilal kiblati madhep kiblat nggih sunat adaan salate sunat salat ada ora qada
Nah kodoan nggih kodoan. Terus lillahi ta'ala. Niku sedaya sunat. Jadi nak nyandak nggih sae di sarana niat. Tapi nak pengen minimal nggih tadi nggih. Pingin aku salat fardu duhur. Iku mawon sing perlu sing wajib disebutno. Ilamnya kunalai fa'itatun mumasalatun lil mu'adati. Nyebut ada kodok niku lamun ora ana salat sing padha, salat sing kepotan sing duwe utang salat. Jadi nak duwe utang salat ya, niku nggih wajib iki antarane adaan apa kodokan. Jadi sing tiyang wingi ku orang lakoni salat maghrib durung dilakoni. Terus dene salat dinten iki niku kedah jelas iki adaan sing lakoni kangge dinten iki apa kodokan sing wingi ditinggal sing kepotan. Wanutku lan ngucapake bil manwi kelawan kang den niatake. Nak niat niku penggawean ati. Saurunge niat kesunatan nglafalno, ngucapno monggo. Jadi saurunge takbiratul ihram niku muni usolli fardul maghribi salasa rakaatin mustaqbilal qiblat adaan lillahi ta'ala. Niku dereng niat niku nembe talafut nglafalno. Niku kesunatan asal tambah ganjaran. Lah gunane napa nglafalno niat iku? Kanggo mbantu ati, sekira atine iki dibantu. Muni mau pas. Mungkin wayahe Allahu Akbar niku kan niat teng ati, niku nembe niat. Nah sing mau sholli fardhu dhuhri mau nembe nutku, talafut nglafalno ni niat. Malai wa nadru maudhi'i sujudihi lan ningali panggonan sujude wong mutrikon hale ndinglokake rosahu ing sirahe wong qalilan hale sithik. Kesunatan salajengipun yaiku ningali nggon sujude nggih. Jadi mengisor dinglok sithik ngeten nggih. Ora perlu pol ngisor-ngisor. Dinglok sithik ningali apa? Nggon sujude, jadi ke bawah. Senajan wonge wuta, tetep kesunatan dinglok. Senajan ning petengan ora apa-apa tetep kesunatan dinglok ningali nggon sujude. Soalnya nak ngoten niku mbantu konsentrasine ati nggih. Di ora iki ajek nek nggon salat satu titik niku ditingali tembe terus aja pindah-pindah nggih. Niku mbantu konsentrasi sekira khusyuk. Ampun nulen-nulen delok apa maca ngarepe nganggo kaos lanjutkan. Malah macane kawan-kawan malah mboten sakit khusyuk. Ningali nggon sujude.
Tapi wonten pengecualian niku nak wekdal tahiyat nggih kok dugi asyhadu alla illallah nggih. Niku kan kesunatan niki apa? Ngangkat ngangkat telunjuk nggih lillahi taala. Lah niku nampun ngoten niku sing ditingali ampun tempat sujude, sing ditingali niku nggih drijine sing ngacung niki. Asyhadu alla illallah. Lah niku dipindah teng mriki ningaline. Wonten hadise. Salatu nateng Masjidil Haram, teng Ka'bah dipun. Ningali Ka'bah kan kesunatan. Ningali tok mun ganjaran nggih. Lah niku wonten perbedaan pendapat. Wonten sing nyunahno pas salat iku ndelok Ka'bah, ngarepe ana Ka'bah nggih. Ana sing berpendapat ijih tetep ningali nggon sujude. Summa raf'u yadihi nuli ngangkat tangan lorone wong bikasfin kelawan bukaan orang nganggo kaos tangan nek ngangkat hatwa mangkibehi ing dalem pancere pundak lorone wong ma'a ibtida'i taharrumin sertane ngawiti takbiratul ihram. Ini kan niat kesunatan niat terus mau takbiratul ihram Allahu Akbar. Iku kesunatan ngangkat tangan. Napa? Orang nganggo kaos tangan, bukaan sing kesunatan nggih. Kalau pakai tangan kaos tangan nggih biasa. Yang makruh. Mun cari pundak lorone ngoten. Barengi takbiratul ihram mulai Allah niku langsung ngangkat bareng. Ampun Allahu Akbar nembe ngangkat. Tong ngangkat sik. Allahu Akbar. Sareng ngoten nggih, mboten ngoten. Jadi mulai Allah itu pun ngangkat tangan. Ngangkat tangan meh warukuin lan rukuk. Nalika ajeng rukuk nggih sami kesunatan ngangkat tangan. Sunah ya. Wa rafa'a lan tangi minhu saking rukuk. Kesunatan ngangkat tangan. Wa min tasyahudi awalin lan saking tahiyat pertama niku nggih kesunatan ngangkat tangan. Jadi ngangkat tangan niku mboten setiap ngadeg mboten nggih. Kesunatane nak badhe tahiyat awal. Tidak tahiyat pertama kan mboten maca tahiyat. Enggak nih ya Allah, mboten usah ngangkat tangan, ora kesunatan. Ini sering kata sing ngoten nggih. Iku ora kesunatan nggih. Nah ngangkat tangan ora kena ngangkat tangan loro tambah ngene, telu gerakan mencobatan. Tahiyat pertama kan sujud terus ngadeg nggih. Allahu Akbar mboten usah ngangkat tangan. Ngangkat tangan niku pas rakaat kedua ba'da tahiyat awal Allahu Akbar munggah niku kesunatan ngangkat tangan ini. Nah rakaat pertama, rakaat ketiga niku sing disunah cuma Allahu Akbar. Mangkat tangane mboten. Wa wad'u yaminin lan nyelehake tangan tengen ala
kau iya sari ing ngatasi pergelangan tangan kiwane wong. Tahta sodri dideleh ning gone ngisor dadane wong. Udah ngadeg tangan tengene dideleh ning gone pergelangan kiwa. Iki sing jempol ngawat pengguri, sing kalih niki ngeten, lurus ning gone napa iki? Sikut ya, sikut sing kalih di bawah ngeten. Pas pergelangan. Dideleh ngisore dada rodok digeser sithik ngeten. Ampun kata-kata nyenggol balane. Sithik ngeten nggih sesuai hadis miring ngiri sithik. Ini kok ngoten soale niku teng mriku panggonane ati. Kersane atine tenang dikempet ngeten. Ati niku manggone teng bawahe susu kiwa. Ono sing ngeten dudung ngene. Niku Wahabi ya. Allahu Akbar. Sing nembrek kang sore udel. Lah ning ati ning melu ngembleh melu kaya wong rasa-rasa ngono nggih. Dadi ning ngisor dada rada geser ngiwa kedhik nekem atine kersane atine tenang. Kesunatan nggih. Rupane kok ati sing ngene nggih. Sendakep ngene nggih samawon kesunan. Mane kanyeben. Nek ora ana ganjaran. Wa tafriqu qadami lan benggangake dlamaan lorone wong nek benggang qadra sibrin kelawan sakadare sekilan fil qiyami ing dalem wayah ngadeg pas ngadeg mau ampun begagah amba-amba nggih dibenggangno kira-kira sak apa iki kilan. Waftitahun lan maca doa iftitah ne maca siron hale lon li mutamakinen keduwe wong sing kongang nek ana wektune ne maca doa iftitah nek ana wektune maksude andine dadi apa dadi imam makmum terus masbuk kan ora wektune ya mboten usah mboten kesunatan maca doa iftitah ilam ya ta'awud lamun ora maca ta'awud sapa wong maca doa iftitah mau nak ndekne durung maca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Asmune a'udzubillahi minasyaitonir rajim nggih pun lewat wektune. Terus maca Fatihah. Ayat lisu utawa lungguh sapa wong ma'a imamihi sertane imame wong to dene masbuk nggih. Keri imame pas teko langgar imame sujud terus lungguh tahiyat awal nggih. Dene Allahu Akbar langsung nuju lungguh nggih. Nah niku mboten kesunatan maca doa iftitah. Nggih maca tahiyat mawon. Wa wa utawi doa iftitah iku wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh.
Nah, kita kabira nggih kabira walhamdulillah kasira. Nah, iki wajah tu ngadepake sapa ingsun wajhi ing wajah ingsun lilladzi maring dat fatara kang gawe sapa alladzi as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi anifan hale condong musliman hale muslim wa malan ora ana ana utawi ingsun minal musyrikina iku setengah saking wong-wong kang padha musyrik minimal iki nggih. Niki sunat kok tambah ganjaran. Iki nek saged dilakoni ampun di ada itu malah sunat ya Kang. Ulama nek bahas luruh hadise dalile bal-balan iki sunat malah sunat ya Kang. Ora apa-apa ditinggal. Ora apa-apa nek wektu iki ning donya nggih. Biyen namun sedo nggo iman nggih. Ganjarane gedhe. Nggo iman. Maksudnya nyesel kabeh. Summa ta'awudun nuli maca ta'awud lahu maring Allah bikulli rakaatin ing dalem saben-saben rakaat. Saderenge maca Fatihah maca a'udzubillahi minasyaitonir rajim maca ta'awud setiap rakaat. Rakaat pertama, kedua, ketiga, keempat. Nek maca ta'awud sirron kelawan lon. Wa waqfun lan mandek ala ra'si kulli ayatin ing ngatasé ujunge saben-saben ayat minal Fatihati sangking Fatihah hatta basmalati sehingga maca bismillah. Kesunatan melih nak maca Fatihah niku angger akhir ayat mandek. Bismillahirrahmanirrahim mandek. Alhamdulillahirabbil alamin mandek. Arrahmanirrahim mandek. Nah iki nak tarawih ya ora kanggo nggih. Tarawih diguwetno langsung sak ambekan Fatihah buar. Wis wae nak tarawih niku sunah-sunah itu inggali kabeh. Wa yukrahu lan den makruhake al-waqf wa mandek ala an'amta alaihim. Ing atase lafal an'amta alaihim mandek ghairil maghdubi. Niku mandek dugi niku makruh. Soale iku lafal an'amta alaihim ana kaitane karo badane. Ana kaitane nek saged di aja waqaf nang mriku. Sunat ya. Wa ta'minun lan maca amin. Nek maca amin bitahfifin kelawan tahfif ringan wa maddin lan dawa. Amin dawa. Wali makmumin lan iku keduwe makmum mboten angsal ya apa? Nyambung waladhdallina amin iku haram. Soale wah kaya amin iki kaya masuk Al-Qur'an. Jadi waladhdallin wajib waqaf nembe amin. Gak entuk nyambung amine melu Fatihah mau disambung mboten asal. Wali makmumin lan iku keduwe makmum sami'a kang krungu sapa makmun kira ata imamihi ing
wacane bacaane imame makmum macane imame mau sertane amin. Maksude bagi makmum sing krungu amine imam barengno karo amine imam. Walau lan senajan taroka ninggal hu ing amin al imamu sapa imam. Nek imame gak maca amin tetep kesunatan makmume maca amin. Qala dawuh Rasulullah sinten utusane Allah sallallahu alaihi wasallam, ida amina nalikane maca amin al imamu sapa imam wa aminu mongko padha maca amina sapa sira kabeh. Fa inna mongko sak temene kelakuan man utawi wong wafaqa iku barengi taminu apa amine wong sing bareng karo amine imam mau nggih barengi takminal malaikati ing amine malaikat. Kesunatan meneh nak maca amin barengi macane imam maca amin bareng. Tapi nak teng mriki niku imame dulun nggih. Tapi nggih nak kula imame niku tak kira-kira dhewe, aku sing barengi makmume. Ben bareng amine malaikat. Nah bareng amine malaikat gufira mongko den ngapura lahu keduwe man ma apa dosa taqaddama kang wis dhisik apa ma min dambi saking dosane man. Nak maca amin bareng imam iku barengi amine malaikat, barokai amine malaikat bakal Allah ngapura dosa-dosane sing wis kliwat mata qaddama min dambi. Rawahu riwayatake ing hadis Asy-Syaikhani sapa Bukhari Muslim. Kesunatan summa qiraatu syai'in nuli maca suwiji-wiji minal Qur'ani saking Al-Qur'an, surat Al-Qur'an. Walau ayatan lan senajan saayat badhe maca Fatihah, amin, terus maca sedikit dari Al-Qur'an walaupun satu ayat ya. Bar maca Fatihah, amin, terus maca Yasin. Wis ngono tok mun kesunatan. Masyaallah akbar rukuk. Niki nak teng putih nggih tinggi nggih nggone. Ate teng lasem niku nggih wonten Yasin wis rukuk. Sing cepet ya. Ora kulu. Yasin terus rukuk. Wal ula ta kang luwih utama salah su ayatin iku telu pira-pira ayat. Aja siji ya. Sing apik iku 3 ayat. Minimal 3 Yasin wal Qur'anil Hakim innaka la siratim mustaqim. Telu Allahu akbar iku sing luwih utama wae. Luwih utamane ya satu surat, sak surat. Fi awalaini ing dalem rakaat loro kang awal. Ing dalem rakaat loro kang awal. Jadi nek kesunatan maca surat Al-Qur'an walaupun satu ayat niku macane ning gone rakaat pertama dan rakaat kedua. Ligori makmumin kedua liyane makmum
Nah ini pas ora dadi makmum. Sami'a kang krungu sapa makmum qiraata imami ing wacane imame makmum. Napa jamaah mboten kesunatan makmume. Lah lapa? Terus maca apa? Menengae ndongakno bacaane imam. Tur mahamno memahami apa sing diwaca imam. Sami'an ngrungokake ngono. Sami'an ngrungokake sapa makmum qiraata imami ing bacaan imame makmum. Maca surat apa dungokno. Wa fahmilan mahamake bacaane imam mau. Patukrohu mangkoden makruhake la apa maca lahu keduwe makmum. Dising karo nak pas jamaah niku malah makruh nggih. Ana sing kandha haram. Jamaah imame maca ayat, dene ya maca ayat nyaingi nggih. Niku makruh, ana sing kandha haram. Ana sing kandha meneh harame iku nak ganggu liyane. Pas dadi imam makmum, imam maca ayat, ini malah maca ayat dhewe. Daripada nganggur, kan kadang nggih maca ayat-ayat apa itu malah makruh. Iso haram maksud berpendapat itu haram. Maksud pendapat haram nak wacane mau ganggu balane. Soale Allah dawuh wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Jadi kesunatane iku ndongakno bacaan Al-Qur'an ana sing maca Al-Qur'an. Kajahrin kaya mbanterake qalfau ing dalem burine imam. Makruhe maca surat nggih bagi makmum niku kaya maca bantere makmum ning gone burine imam. Niku nggih makruh. Jadi nak dadi makmum niku macane ilon-ilon mawon, ampun nyaingi imame. Wa tasululan hasil apa maca ayat qiraah tul Quran, maca surat Al-Qur'an bi adatil Fatihati kelawan baleni surat Fatihah ilam yahfad lamun ora apal sapa wong nggo ing liyane Fatihah. Dan nek sing diapalno Fatihah blok apa piye? Ya ora apa-apa, maca Fatihah meneh. Iku hasil kesunatan, gak apa-apa kae. Nah ana yang apale mek Fatihah blok, bar maca Fatihah ora apal liyane, kalau binas kepala ya ora apal. Isone lagi ngaji Fatihah, mboten apa maca Fatihah meneh. Wa bitakriri suratin wahidatin lan hasil meneh ngulang satu surat wahidatin kang siji fi rakaataini ing dalem rong rakaat. Rakaat pertama maca surat An-Nas, rakaat kedua maca surat An-Nas neh nggih mboten napa-napa hasil kesunatanipun. Wa suratun utawi surat kamilatun kang sempurna afdalu iku luwih utama minal ba'di tinimbang maca sebagian satu surat tapi sempurna. Iku luwih utama daripada dua tapi
ora sak surat. Maca Al-Baqarah tekan ayat 20 lah nggih. Iku jil utama maca Qul binas senajan mek sithik nggih. Tapi kan satu surat mun ba'da surat. Wa intola lan senajan dawa apa surat Al-Baqarah nggih. Al-Baqarah separo Al-Baqarah iku senajan dawa iku luwih utama Qul binas. Sidilah tapi surat sempurna satu surat. Fi ghairi tarawihi ing dalem liyane salat tarawih. Tapi nek salat tarawih mending dawalah ora satu surat daripada surat tapi mek pendek. Iki tarawih niku kesunatane ngoten. Dawa-dawanan. Wa qaunu suratani mangke alam bis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa sahabatul din ulama sanadin malaikat dan para bidani Madina jaddatina syekhina Udhul halati Bapak Haji Saidi Mbak Ana Mariana Mbak Haji Tundoyo Mbak Haji Lasmi Mbak Nawi sekalian Mbak Kati sekalian Mbak Fatir sekalian Mbak Suratimin sekalian Mbak Moro Maritin sekalian Mbak Haji Bawajar Mbak Ramiti Mbak Hadati Bapak Nur Salam sekalian Ibu Jumiatun Mbak Kesan sekalian Mbak Sumin sekalian Mbak Lasya sekalian Jabula Ibu Yasamina sekalian Mbak Sudar Mbak Sajila Bapak Narif Bapak Surata Kajian Bapak Sudiono sekalian Bapak Jamin sekalian Buyut Saimah Bajamlah Hadrati Mbah Lano sekalian Mbah Yatomin sekalian Bapak Nasuka sekalian Bupati ini Bapak Sutawi Matawar Mbah Semok sekalian Mbah Wiryo Banar sekalian Ala Hadrati Ahmad Abdul Rahim Mbah Kasuwi Ponduan Mbah Ngajiri sekalian Ketok Mbah Jabari sekalian Mbah Sari Saroken sekalian Bapak Darwi sekalian Tayu Mbah Siti Jepat Mbah Karti sekalian, Sumber, Mbah Sarmi sekalian, utusan wakil Musa Barakah Bapak Mazduki bin Laban, Bapak Haji Saidi bin Nawi, Al-Hadi Mu'assis Bapak Abdul Malik bin Ahmad Syari sekalian, Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمسلمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده وهو العلي العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. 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 سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله وبحمده. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin
أنت النعيمين أنت جوفنا منك المجيدة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق أجل لك بالحق والذي لا صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم لك الحمد ولك المستنكر وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا تقبل وجل فاصل مثل سواء لما قرأناه وما تصدقناه ودية واصلة وبركة من رحمة ماجدة بعد تدبيبنا شفينا قرة أعيننا ذنبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم على آله وأزواجه وذريته والبيت أجمعين وعلى خاتمين الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء والمصنفين وجميع الملائكة المقربين خصوصا سيدنا مولانا شيخ عبد القادر الجيلاني خصوصا سيدنا مولانا شيخ سيدنا محمد التجاني أولياء الإسلام جزيرة جواب الرحمن والجزير ولا حول حضرة بسنبول السماء محمد بن رياض المشاكل والمحمد نحن مكان هجان ما نقول ما ولا نقول ما كان بدل الألفية رب السلام جاءت الغريم وصولهم لكن في جنة كل المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها كاليوم وصلى آبائنا وأمتنا من أمتنا جدتنا جدتنا شيخنا وصلى الله حضرة جميع من ذكرت أسماءهم وصلى الله حضرة وقيم الزبرة ومسجد بالنبل فاز سيدنا النبي ولا حضرة خصوصا مؤسسة الروض الملك ثانيا اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اهدي رحمهم قلنا لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم موضوعا من غبار النيران اللهم إن كانوا محسنين فزد إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم أو سيئاتهم ربنا لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا أديته ولا ضالا إلا هديته ولا جاهلا إلا علمته ولا فقيرا إلا غنيته ولا أسيرا إلا يسرته ولا مريضا إلا شفيته ولا عيوبا إلا سترته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين وصلى الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين سير الفاتحة الله